Oh, jangan lagi mriki kok tebe, Pak. Lho. Warung apung. Lho, iki jenenge warung apung iki. Halo, iki setotol iki Pak Kole lho. Oh, wah, warung apung iki. Nek cerme. Oi. Sepedaku gak dadi perahu, banjir. Oh, saat kenderek Mbak Iko rek. Ini. Iki ngono dalan rek, jalan raya rek. Mumpung no cerminan ini balong panggang. Lu koyo ngene lu. Ayo. Sing kepingin sak anake renang. Gratis nang ini. Gratis yo kok ono bajule kok diseret iki lho. Ya Allah, salah ya. Lo tumbang. Oh, apa anda dari hari itu lah? Naik ke pojok lewat terus. Lokasi cermin Gresik. Bobo, jalan Bobo. Morowudi gini nih. Mulai Bobo, kau nomor sama tuh kau gini, Morowudi. Kalau anak tuh seneng gitu kan. Warung apung. Kok gak ada iwak ibu ya? Iwak, mas. Apa biasa ibu? Pancing oleh bandeng lho. Oleh bandeng lho. Aduh, pasar. Duh, kena pasar. Biar ini lele tau apa kok. Udah pun lho. Oh gitu. Bandeng iki wae. Bu, ya tone lho, lho. Ora dheweke. Oh, gede ya. Jaring.